Kajawi saking menika Yayi medhinipun paduka Yayi Prabu sampun samapta ing gati sawiga ing diri netepi menapa ingkang dados atur kula ingkang lumantar nawala ingkang sampun paduka tampi. Inggih Koko Prabu, estanipun Ripaduka kula sampun ndherek ngestaken dawuh pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu menawi dinten menika Koko Prabu badhe ngawontenaken inggih menika panglipur kesukan dadu. Kasinggihan mekaten. Menapa Yayi Prabu sampun priksa lan Yayi Prabu sampun nyarujuki Koko Prabu kula sampun ngertos lan kula sampun nayogyani Pandhawa sanesipun kados pundi? Werkudara piye? Yudhara kakangku. Apa Yayi? Pandhawa ki watake endhog sak petarangan. Pecah siji pecah kabeh, mukti siji mukti kabeh. Apa karepe Kakang barep aku mung manut sebab kejaba Kakang barep kuwi kakangku nanging uga ratu Gustiku sing wajib bakal estake dawuhi. Iki bener apa luput wis ora tak pikir, ora tak gagat. Ingkang leres menika nggih kados ngaten menika. Tegesipun mituhu apa dawuhe wong tuwa, sedulur tuwa kuwi kena kanggo wakiling bapa. Lah iya to, Dur? Kirangan. Lho. Bocah ki piye kirangan iki? Ah kula mboten ngertos. Ngoten niku pripun to, Wan? Tegese wong tuwa kuwi sedulur tuwa kuwi kena kanggo wakile bapak. Ngono. Inggih, kula nggih mung nate mireng ngoten niku tembungane janjane pripun kula dereng mudeng. Ora tau sinau iki ndelalah. Nggih. Menawi tetela mekaten upaminipun menika mangke kedah dipun totohi mawi brana picis kados pundi? Inggih, Koko Prabu. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi ngantos kula menika duwa karsanipun kadang sepuh. Menapa kemawon ingkang paduka dawuhaken badhe kula istakaken wonten dawuh apa wis dicawisake pirantine. Inggih istanipun sampun yen to pancen kono enggal-enggal kene gawar menyang ngarep kene diwiwiti kesukan dan inggih ngestaken dawuh paduka sinuwun. Nah, aturaken kauningan sinuwun. Kula ingkang minangka inggih menika nglampahaken dadu. Nglampahaken dadu menika menawi cara ngabutuhan namanipun bandar. Bandaripun kula. Nah, menika mangke kula aturi mriksane kanthi permati. Menika tutupipun, nah menika lamakipun dadunipun namung setunggal. Isinipun inggih menika wonten titik setunggal, titik kalih, titik 3, titik sekawan, gangsal 6. Nah, mangke monggo keparenga paduka anak Prabu Batang utawi milih menawi sampun kula kopyok bab perkawis anggenipun badhe natoi kula sumanggaaken kepareng paduka sinuwun. Piye Werkudara? Manut. Manut kepiye? Manut karo sing ngajak. Mengkono. Ya. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Iya Yayi, inggih paman kula nderek kepareng paduka Kanjeng Paman. Anak Prabu Duryudana kados pundi? Ya paman, aku manut. Monggo kula aturi nemtokaken inggih menika menawi
mawi Bronarta cacahipun pinten dados supados sineksen Dursasana kowe ya neksen nggih nggih kula ingkang nekseni Mas iya monggo kemawon keparipun Kanjeng Koko Prabu upamane dina iki ditotoi nganggo duit 1000 dinar 1000 dinar menika kirang ageng menawi Narendra nek namung 1.000 menika tumraping Narendra ora alih paduka kekalih menika Narendra Gung Binathara sugih bondo bandu padha sugihe Ngendra Prasta ya sugih menapa malih Ngastina menawi 1000 dinar menika arta menapa mengkono paman inggih prayogane inggih sak mboten-mbotenipun gangsal atus 1000 dinar kados pundi Yayi gangsal atus 1000 dinar inggih kula nderek keparingipun Kanjeng Koko Prabu sampun paduka anak Prabu inggih sampun nayogyani inggih paman anak Prabu Duryudana nggih nayogyani iya paman sak menika kula wiwiti paduka kula aturi mriksani menika sampun cetha to nggih inggih paman nah menika badhe kula kopyok langkung rumiyin mangke menanipun anak Prabu kula aturi milih kula aturi batang ingkang medal mangke titik pinten monggo inggih Koko Prabu rumiyin kemawon ingkang batang nggih menawi saking pemanggih kula menika ingkang medal kula milih inggih menika titik 6 inggih Koko Prabu ingkang kula pilih titik setunggal paman bukaan kacata rikala semanten kabuka punang dadus titik setunggal ingkang medal aduh leres paduka nggih anak Prabu paduka ingkang mimpang ingkang dal menika leres ingkang paduka dawaken titik setunggal piye paman menika leres titik setunggal ingkang medal paduka kawon nggih parat ora metu titik 6 mboten badhe kados pundi kula aturi netepi sabda pangandika ing sampun kawedhar Dursasana pripun menyang Bali Arta jupukno duit 500.000 dinar nggih nika kula samaptaken Koko Prabu Yayi Prabu wonten dawuh menika sampun samapta inggih menika dinar gangsal atus 1000 dinar monggo kula aturi nampi Koko Prabu nyuwun pangapunten arta gangsal atus 1000 dinar menika kula aturi maringaken para kawula Ngastina ingkang taksih miskin ingkang kekirangan gesangipun ingkang perlu kedah dipun biyantu menawi kula sampun cekap Koko Prabu para kawula Ngendra Prasta sedayanipun sampun boten kekirangan samukawis menika kula kunduraken kemawon namung kula nyuwun kanthi sanget panjenengan paringaken dumateng para kawula dasih ingkang nandhang cecingkrangan langkung-langkung ingkang kenging bencana menika kula aturaken kanthi tulus raosing manah kula Dursasana wonten dawuh pasrahna karo para kawula sing padha nandhang cingkrangan ketingalipun menika sae ning janjane nek dirasake nembeset rai niki mboten dados menapa nggih badhe kula istakaken Koko Prabu Kakang Dursasana piye Werkudara didum sing adil yen to nganti kowe ngelongi nganti kowe ngurangi bosok wetengmu kowe ora
Aku gelem ngono nerat. Diajani sing ngarep kuwi ora bakal. Cangkemmu ora sah gambleh. Dadak mrono-mrono. Wis kana disingkring sik diparingke para kawula karepe sing menang ngono. Nggih. Lah, monggo sakmangke dipun nambali malih. Lajeng tutuwanipun menapa? Kula namung ndederek paman. Inggih kula nggih namung ndederek. Ya aku manut. Ngajak tutuwan apa? Keparipun anak Prabu bangsa mas-masan Barlian. Menika ingkang dipun kersakaken bangsanipun inggih menika mas-masan utawi Barlian. Keparipun anak Prabu kados pundi? Inggih kula namung ndederek. Cacahipun pinten nggih anak Prabu? Cacahe ora susah akeh-akeh. Iki ana 3 gendhoga. 3 gendhoga menika 3 kotak. Menika isinipun mas kalian Barlian. Kepiye Janaka? Inggih nderekke mawon. Werkudara ya manut kembar. Inggih nderekke mawon. Sampun nayogyani. Inggih paman. Inggih sampun to sinuwun boten sisah dipun lajengaken. Yayi Drupadi wis yayi. Menenga sawetara. Kiadi mriksani wae. Karo weningna ciptamu menepna rasamu. Sampun anak Prabu. Inggih sampun paman. Nah menika badhe kula kopyok malih mangke panjenengan kula aturi batang. Mangke jengandika Yayi Prabu ingkang batang rumiyin. Inggih Koko Prabu menawi kula dipun keparengaken ngrumiyini batang ingkang badhe medal menika mangke titik 3 Koko Prabu. Anak Prabu batang pinten? Ingkang medal titik gangsal, titik 5. Nggih, anak Prabu Puntadewa batang medalipun titik 3 anak Prabu Kurupati titik gangsal badhe kula bikak titik 3 ingkang medal. Kawon malih nggih. Piye paman? Inggih. Badhe kados pundi menika bejanipun ingkang rayi para Pandhawa. Kalah meneh. Inggih, klentu anggejengandika batang. Melarat dadakan aku koyo ngene. Mang sabar to sabar. Dirsasana pripun? Cawiske bondo mas-masan Barlian. Nggih, sampun kula cawisaken. Nyuwun pangapunten, menika kula aturi ganjaraken para kawula dasih kemawon. Kula mboten saged nampi paman. Yayi Prabu ki janjane gelem kesukan apa ora? Inggih, purun monggo kula dherekaken. Keneng apa? Menang kok ora dikukup. Nyuwun pangapunten ing pangajab kula menang mboten badhe ngasoraken. Menang tanpa ngasoraken. Menawi kula saged unggul menika badhe paringaken ingkang langkung betahaken ingkang asor gesangipun supados derajatipun saged sami gesangipun saged inggih menika nampi kabahagiaan. Dursasana dumen kono. Nggih. Mas kuwi aja gawe wirang, aja gawe isin. Lakon kaya ngene iki ya dibesek raiku. Sabar, Nggir. Padatan menawi main niku nek sore menang, saya wengi sok kalah. Kok bisa mengkono? Nggih. Kula rumiyin menawi wonten niku.
Anggere sore iki ngasut terus esuk-esukan iki bleret. Kok lho, kula riyen iki lungsuran kok. Wah, jan. Ngajak dadi kere bareng-bareng. Monggo nggih. Sak mangke kula aturi damel pernatan kula mboten badhe damel pernatan monggo. Paman Sengkuni lawan Koko Prabu kula aturi damel pernatan. Prajanjen kados pundi kemawon kula nderek. Nggih. Kados pundi nggih? Paman. Iki mung karis pisan iki. Ora susah dibaleni. Inggih. Yayi Prabu iki tak gawe pungkasan. Inggih. Kula semanggaken Koko Prabu dina iki ditotoi bur manuk. Wah, bur manuk iki tegese piye? Totoane entek-entekan. Entek-entekan piye? Pun Kakang notake negara Ngastina saisine. Imbangana negara Ngendraprasta saisen-isene. Ngendraprasta saisen-isene. Inggih Koko Prabu sendika. Sinuwun inggih sampun to Kanjeng sinuwun sampun ngantos dipun lajengaken. Sinuwun paduka menika jumeneng Narendra. Menika sanes ratuning kulawarga nanging paduka menika ratuning bangsa. Menawi ngantos ratunipun ngurupaken maksiat ingkang kados mekaten lajeng panutaning para kawula dhateng pundi sinuwun napa paduka mboten kuwatos menawi kawula kecalan kiblat. Kecalan sesembahan, kecalan panutan. Karana paduka sinuwun namung keblandang ing kemaksiatan. Wis to Yayi, lalakon kuwi adine mung dilakon kalah pasrah marang panguwasaning Gusti. Nggih sinuwun kula namung nyemanggaaken kepareng paduka sinuwun. Kados pundi? Sinuwun sagah inggih paman kula sagah. Lah rak ngaten. Cekap negari saisen-isenipun ora. Iki nganggo perjanjian maneh. Sapa sing kalah kudu ninggalake negara, kudu gelem dadi wong buangan, kudu gelem mlebu jroning alas. Sing tak pilih alas Kamiyaka. Suwene 12 taun. Ora mung kuwi. 12 taun diimbuhi sesingit, setahun teksin delik eneng kutha gedhe. Yen sapa sing kalah nggone delik mau isih konangan. Isih konangan karo mungsuhe. Setahun delik konangan mungsuhe nadyan to mung kurang sedina sesuk-esuk nanging yen to delik isih konangan karo mungsuhe, pendho isih konangan karo Kurawa. Baleni 12 taun meneh. Saguh apa ora? Inggih Koko Prabu kula ndederek. Inggih Koko Prabu kula namung ndederek. Ya aku manut. Inggih kula inggih namung ndederek. Paman tidak no paman. Inggih ngestaken dawuh. Paman kudu bisa ngunggulake Prabu Duryudana. Ora ketek sepisan, aku kudu bisa menang. Yen kaya ngene carane kelakon marat dadi kere aku. Sampun Mas patos sing penggalih. Monggo sak mangke badhe kula tindakaken malih anak Prabu, monggo kula aturi mbatang. Inggih Koko Prabu gentos ingkang batang, monggo Koko Prabu. Paman, iki sing tak pilih, aku milih titik 6. Inggih titik 6. Lajeng paduka Sang Prabu, kula milih titik 50. Oh ngaten. Inggih. Anak Prabu Puntadewa milih titik 50, anak Prabu Kurupati titik 6. Yo paman. Nggih. Nggih. Menika badhe kula bikak kacarita. Yekti Maha Julik. Semanten wis ngawuningani
Wis ngawuningani. Kalamun sejatine ingkang badhe medal titik sekawan Sang Maha Julik nggone mbukak tutuping dadu sarwi driji penunggul lumebu kanggo nyampluk dadune. Sami sakone kang medal titik 6 dadi suka gembira Prabu Duryudana. Kang Permati Punta Dewa Werkudara Janaka kembar lawan kowe Drupadi. Iki dadune sing metu titik pira iki? Pambatangmu titik 4 sing metu titik 6. Pambatangku tegese sing menang kuwi aku. Sing menang kuwi aku. Dina iki Ngendra Prasta sak jajane kuwi dadi dhuwitku. Negara sak isine. Koko Prabu sinuwun sesembahan wis yaya aja nangis. Dinten menika kula sumanggaken menawi keparipun Koko Prabu mekaten kula mboten badhe ngawrataken kudu ninggalake. Kowe kudu ninggalake kraton Ngendra Prasta kuwi dadi dhuwitku. Mangger miyin perjanjenipun negara sak isen-isene. Yo Paman. Nah, ingkang kula rembak ing mriki Drupadi menika rak klebu isen-isen. Menika garwa kula leres nira nggih klebet ngiseni kaendahan negari Ngendra Prasta. Mbuh kuwi bojone Puntadewa apa mbuh bojone Paijo apa Paimin. Ning yen pancen kuwi urip ana kraton dadi eden-eden tetep menika dadi kukupanipun Kurawa. Ngaten dados panjenengan inggih mboten wenang. Sinuwun kula aturi mejahi kemawon ingkang garwapun Drupadi. Sabar ya Yayi. Dursasana. Lah niki kadhewu. Ngerti ya, Drupadi klebu isen-isening kraton, kaya klebu nang-nangan kukubaning Kurawa. Dadah. Rasa nangis. Ngopo kowe nangis? Kowe klebu isen-isening kraton Ngendra Prasta. Iblis lanat. Menungso kencukan setan. Werkudara wis sabar dhisik ya Yayi. Koko Prabu kula aturi ing Kanjeng Koko Prabu. Puntadewa Werkudara Janaka kembar. Kowe kalah prajanjen. Negaramu Ngendra Prasta dadi Kurawa. Klebu isen-isene klebu bojomu Drupadi, kuwi ya klebu isen-isen kraton. Kuwi dadi wewenangku, tak pateni kuwi ya wewenangku, arep tak idyak-idyak kuwi ya wewenangku. Kowe kudu lunga saka kraton, kowe kudu mlebu ngalas suwene 12 taun. Rampung 12 taun, kowe kudu ndelik sajroning setahun ning kutha gedhe ndelik wis konangan karo Kurawa, balene meneh 12 taun. Ngopo kowe? Arep ngopo kowe? Bangsat elek. Dursasana. Aja tupeh kowe menang. Lho, wong menang ki sak senenge. Wong urip ning alam donya goleki apa? Enak kepenak sing tanpa rekoso. Hei, Drupadi, susah datang nganggo nangis. Iki kowe klebu dadi
sapi puan ibarate iseri-sering kraton Indraprasta kuwi dadi wenangku. Hei, ayo harus sambat-sambato. Patenono wae tur sosok. Wah, pateni piye maneman? Wah, lah dalah. Kowe iki wong ayu. Kowe iki wong ayu, anak ratu gelem dadi bojone wong bodho. Puntadewa iki pintere nang endi? Keblusuk kowe dadi bojone Puntadewa. Ratu busuk, ratu bodho gampang diapusi. Kaya ngono mbok labuhi tresna. Bel gedes tresna piye? Ayo, endi tanggung jawab tresna karo kowe? Ora eneng. Mulane dina iki kowe dadi wewenangku. Kowe dadi kukubanku. Manuta, kowe banyak tak wirang-wirangake ben sumurpu wong akeh. Tak udari kesemekamu kowe. Kocap kacarita mangkono wis cinandhak dening Sang Dursasana Dewi Drupadi para Pandhawa kaya wong kami tenggengen mulat slagane Sang Dursasana kaya kesupane iblis. Kocap dewane sesanggeman Sang Hyang Bathara Darma ingkang tansah jangkung klawang Sang Puntadewa kumlebat lampah kadewatan. Astungkara sidam sekaring dawana langgeng. Ya Drupadi terima-termakno ya nggir. Ulun ingkang bakal ngayomi Puntadewa sing sabar atimu Werkudara Janaka lan kembar. Ulun ingkang bakal ngayomi kelawan Drupadi. Woi. Rikala semanten Sang Dursasana denira ngudari kesemben. Agemane wedi kemben datan bisa udar. Akake kemben kuwi mung 3 ubet. Nanging nadyan den udari nganti pirang puluh ubetan panggah datan saged udar. Jengkel Sang Dursasana. Rikala semono Sang Hyang Bathara Darma ingkang tansah ngayomi awis saking gempunge Sang Dursasana datan saged ngudari kasemekane Dewi Drupadi sami sakala njambak rikmanira Dewi Drupadi jinambak nganti gelung wudar padha sakala. Kowe arep apa Werkudara? Wah, Kakang mbarep ketoke kowe wong alus, kowe wong kejem kowe. Kowe wong wengis. Ora duwe welas babar pisan. Aku ora iso nampa lalakon kaya mangkene iki. Kakang mbok Drupadi diwirang-wirangake karo bedes buset Dursasana. Aku ora lira, aku ora trima. Werkudara apa? Drupadi kuwi garwaku wis karben aku wis lila ing atase ku sak nyawang wae kaya mengkono polahmu. Werkudara wis to Yayi, wong sabar ki kasuing dewa.
wong sabar kekasih ing Gusti. Wah, menungso ora iso kaya kowe kabeh. Ora idep.